silina tanin pun lape digading jaman sing wis kelakon alon-alon nyerep ningatine wengno dape digani kelakune badan badan si Yesus saenga ari gendu gagelinga endinga simung kuping dunya aja ilo kumbara nafsu hawa amara nafsu sing mantap kaluru ragane sing ketempuan bok pedung tine menggurit langsasi nalangsasi tine mungkua yen wis seling nembing geringan digabal perbuatan sing lingkaruan dunya mbus ngurut nadiatur yo mas. Pun ketinggal sing ketepian murup marong cahayani lir dene si bintang karenan punika mawi teja mawi cahya kepireng kaya ningangenangen anggres sangres seliramu wong bagus sing tek anti-anti awan kelawan bengi katresnen dede ngati udan-udan rasa pinanti pinayungan sang putri ayu lokananta cahayanipun lirka dia golek kencana punika mawi teja mawi lamat siring-siring kepereng ning abang-abang tinggal sing ketebian bawa daripun sang putri ayu aneka tunggal murup marung cahayani
warna-warni bebatai pun. Semplah-semplah impiani pantas luas disawangi omas mawi teja, mawi teja, mawi cahnya marong cayane lire dene si golek kencana punika kang mes marong cahayane kaya inten sanepet teng tonya kaya gedhi kegunung. Minangkan Yesus
sepuh pimpinan singa dangdut singa barong sing kempal kelingan kenang sayang ingat raken matur kesuwun najan dari perarak lipur tambah was masih kelingan ibu aja tarbine sesepuh singa dangdut singa barong sing kempal kelingan si kenang hidup ayah eberi singa dangdut, singa barong, singa gempol sampun ali saumure nakenangane panggang nanging batin tetap masih bebarengan ora bisa dipungkir ora bisa dinamu wasrawane wasrawane minangkane bapak umpun ajar sarang ibu rumi ekipi lapang seneng dumukir madan apa renane ngati namun cita-cita durung laksana diri cita-cita laksana diri nok adel kang ditembangi mamaya dandi nok sayang pikir pranti karena no supir nema panguci kanwe bekasi ne sarang mimiri makan duit Taiwan Marisa sing paling mana aduh kang nano supir dempa sarang kang Rudi kuntring supir CRS sing bonjot nyayang salsa kang duit raden pantura nanang aspi sarang dede alektik papa yang di kang duit pespa kuning bundai aura wong cabang bekas majikan mama enok rena kang duwe negara sekapura aja lali ning kulane sing duwe HPS production sing duwe ake production sami ngormati sing duwe HPS production nak Iwan Nokrini kang Kaji Supardikdik pun dae selfie nah akibil operator badeng sereng aksi nungi kedik si Hati Production Hak Pepi Hak Roni aduh ning sapa sunit dipiri ning sapa nyang sangat jenraga badan siji badan si jida di kapiran hari gendung eli yang dikasih mumpung ning dunya ini aja yang nungkaran sari bos senden bos maka yang gede bos rawana kang duwe lauk lor tuan ajar aduh bapak ibu kabayan, bapak kabayan, sinyak sen ibu jatah termina, sampun gelapun duriat merah kambangan kalau dilihat si boleh dipegang si jangan kalau dilihat si boleh dipegang si burungnya dilayari mangsa wancinya nyusupani lengeng semu bos enden bos mangga aja lo digawe singwetan balik ke gulon aye beril tiwa sedang
pian, bunda pian, ayah pian, mama kawe, papa kawe, orang kelakon. Witen tresno jalaran soko kulino, wana wani, kawano bisa. Bos ridok kambing pelabuhan Patimban Semarang, singe warku biayu dari. Jang pengantin sunat sindi tembang ibu ajak karmina pinang kapin pinang sesuku singa dandut singa barong sing kempol dewe ibu ajak karmina hajar ngelamu majikan sesuku singa dandut singa barong sing kempol hajar ali ibu ajak ngelamin pinang kanekan duwe singa dandut singa barong sing kempol dewe mama yaku meniakum bosan dijaya. Bos ende bos mangga, ini aja yang sekarang saya. Ibu Runi, bos rawanat wanduma, pinakan di bapak umum, hajar di seumur. Sang bos ridokan di pelabuhan Pratiban Semarang, si dewan kupek ding, ya yudar ini sang wasta ding, ya yudar ini kang wasta, si dewan kupek pun di rasa. Bos ridokan di pelabuhan Pratiban. Bos Rawana, Bapak Uung, Ibu Runi, Tuan Ajat, Jang Pengantin Sunat, Aja Lop Tiga Milam. Sedaya Sabi Ngormati.
mekanisme mekanisme wong Jakarta aya peril sing mirengake. Aduh. Amit mundur sekatae kesawonan panugi. Kena sangat